terbaik, selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Amin ya rabbal alamin. Eman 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 eman. Eman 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 wong ayu ora sambayang wong ayu ora sambayang sira iku ayu endi sira iku ayu endi sira lawan Siti Sulaeka wong ayu dalam sanjaya yo padha sandayan mujuke jenenge wae desane Gandri. Gandri. Heeh. Asma Kinarya Japana. Ngono. Gandri ki artine apik tegese becik. Ngono. Heeh. Nek diartikan setiap hurufe no. Ngono. Heeh. Gandri. Heeh. G A N D R I. Gandri. Heeh. G
G. Guyub rukun warga masyarakat Gandri, sayuk rukune, beda agama ora gendro, beda panemu ora padu, beda pilihan ora gontok-gontokan. Oh ngono. G. Terus disusul A. Asor luhur ora dibedake, derajat pangkat lan melarat ora dibedak-bedake. Kabeh bersatu padu untuk membangun desa Gandri yang selangkah lebih maju. Wow, ngono. Terus bar A disusul N. N nrimo ing pandum. Oh, nrimo rezekine pangeran, nrimo rezeki saka Gusti sing ngecet Lombok. Oh, ngono. G A N D. D dalu iki ngenekke hiburan wujude pagelaran wayang kulit semalam suntuk. Oh, ngono. Terus R. Rino wengi warga Gandri tansah nyambut gawe ora lali manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh ya. Terus terakhir I. Iki dalang akbar sing ditanggap dalang ganteng, dalang murah kenek dicicil. Oh iya. Iya. Alhamdulillah. Iya. Sowan komplit saka kanca-kanca kang kagabung paguyuban Sanggar Seni Astabrata Mijil saka Kota Angin Kadipaten Nganjuk. Iki awake dhewe bengi iki iso sowan rene. Alhamdulillah. Muga-muga bar pentas ning Gandri dalang akbar sak kanca-kancane Sanggar Seni Astabrata iso lebih sering silaturahmi karo warga masyarakat khususnya masyarakat Ngawi. Amin ya robbal alamin. Terus rangkaian adicarane wiwit awan mau yen aku nampa dawuh. Iya. Mau go kagelar tayub nek ora kleru no. Oh iya. Tayub. Terus bengi iki acara puncak ya kuwi wayang kulit awake dhewe sing ketiban sampur. Oh ngono. Iya, alhamdulillah wa syukurillah. Yo kanggo salam mukadimah utawa pambuka ana ing season limbukan ngaturke sak langgam dhisik sing alus-alus ya nok. Oh ngono ya mak. Kanggo srana panglipur lan katur para panitia ingkang sukses ikut andil mensukseskan acara pada malam hari ini. Muga-muga saged karenan ing penggalih dadiya jampi sayah tombo kesel. Iya. Pelok barang iki ana panyuwun ya kuwi jenang gula. Dibawani dhisik ya nok, dibawani dhisik. Mas Heru karben sing anyalirani bawa. Iya. Alon-alon maton kelakon, gremet-gremet maton selamet, sareh-sareh watone pikoleh. Iya. Monggo Mas Heru dipun bawani pelok barang mangke dipun tibakaken langgamipun jenang gula. Monggo Mas. Yen nangis sapa kebacut tinggal mulai. Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung no. Oh disiarne langsung. Lumantar ya kuwi channel YouTube Astabrata Media. Iya. Dadi iki sing kepareng mirsani ora mung penonton sing ana lokasi nanging desa Gandri mengadakan bersih desa uga dipirsani warga masyarakat seluruh dunia sutresna budaya penggemar wayang kulit ana ing channel YouTube Astabrata Media. Wah iya. Lanjut Mas Her. Mulih marang mula nir
sira tangeh yen gelem bali bengi iki lakone wis dipaket no. Oh dipaket. Saka kersane Bapak Lurah Kang sarta sedaya panitia nyuwun lakon Petruk dadi ratu. Oh iya, payu lakon Petruk dadi ratu. Sok jane awake dhewe tanggal 23 nek ora kleru. 19 ning Tuban. 19 ning Tuban kuwi jane permintaane ya Petruk dadi ratu. Padha. Nanging mau wau sore ngebel jaluk diubah lakone 19 ning Tuban. Diubah apa? Wisanggeni no. Wah iya. Lanjut. ngrarujit jroning ati yen kelingan labet ipun wala kuwata nuruti lakone urip heman urip pisan nggo dolanan ya eman-eman urip pisan dinggo dolanan. Iki galau. Oh iya. Mula milih judu ki sing ati-ati no. Ngono. Wong lanang milih wong wedok ki kudu diseleksi, sebalik juga wong wedok milih wong lanang ki kudu diati-ati. Ngono, Mak. Iya, Terus ditibake jenang gula no. Wah ya aku sing suwi belum pernah jumpa Mbak Krisda nggih. Mbak Krisda semanipun nggih. Monggo buka celuk Mbak jenang gula langgamipun. Yuk minangka salam pambuka muga dimah wonten ing season limbukan. Monggo Mbak buka celuk kalih berdiri pelan-pelan nggih Mbak. Yo.
Iki uga ana nawala sing tumiba pangkon, diwaca. Selamat malam dari Pemdes Pemerintah Desa Gandri nyuwun lagu Mas Dalang nuwun inggih menika angka setunggal langgam kapan bali angka kalih kadung tresna tresna sudra ninggal katresnan luntur sinarengan widodari ayang-ayang. Mbok tuku kaset ae. Lanjut. Ditelaske Mbak Krisda. Matur nuwun Mbak Krisda, sampun ngaturaken langgamipun jenang gula minangka pambuka wonten ing limbu. Iki wonge lencir kuning nok. Iya, upama buah-buahan apel batu malang. Wow.
Mbak Krisda, apel Batu Malang, cilik nopo ya rasa dionceke dimplok sak kulite. Wow. Terus sisihe kuwi sapa? Sisihe kuwi asmane Mbak Dwi Kumala. Oh ya, saka Nganjuk. Saka Nganjuk no. Oh ya, wis omah-omah. Lho wis pinaringan putra siji. Oh, cewek. Wis anak-anak siji no. Oh iya, Mbak Dwi Kumala. Wi cara buah apa? Cara buah gedang no. Oh. Gedang bar mangan enak kuwi. Oh iya. Bar mangan terus mangane gedang-gedang. Ya, terus konone meneh. Konone meneh niku Mbak Yayi no. Oh, Mbak Yayi asmane. Mbak Yayi Galuh. Oh ya, domisili nggih wonten Solo mrika. Oh, Solo. Upama buah-buahan talok no. Talok. Talok. Ning seger no. Talok. Jajalen. Talok kuwi. Cilik ning seger. Ya, Terus konone meneh. Lah iki. Wah, kaya blandot macan ngene. Iki sapa? Deni Denko no. Oh, upama buah semangka tanpa biji. Semangka tanpa biji. Banyune akeh, semangkane dibrak karo lading mak banyune mak piyoh ngono. Semangka tanpa biji. Lah terus sisi kono, ayo disut live streaming disut. Iya. Menika tetungguling para waranggana naminipun Bu Parsinem. Oh, Bu Parsinem. Upama buah tewel. Tewel. Lho, aja ngenyek tewel. Wong iki seneng nek wis kadung seneng karo jangan tewel. Tewel ora kepangan sedina, wah diinget dadi oblok-oblok malah nikmat. Oh, tewel kuwi tewel. Terus sing terakhir, iki sing irunge ndelepno. Ya. Disut ya. Mbak Sri Wahyuni, Sri Pesekno. Oh, silep godhong ganyong. Irunge nyung sebathuke nonong. Wah, ya. Mbak Sri Pesek. Iki menempuh S2 no. Oh iya, S2. Ana ing Institut Seni Indonesia Surakarta. Iya, S2, mugi-mugi lancar, mengko bar S2 disambung meneh S3. Oh iya, S3 iki sluman-slumun slamet. Iya, Jane ana sinden tambahan siji neh no. Oh, saka sapa? Saka panitia. Oh, ngono. Ana sinden meneh aku mau diomongi karo panitia, Mas Akbar dimen Desa Gandri tinulak saking balak musibah punika kedah syaratipun kedah mbeta sinden Rainaga. Oh iya, diunggahne aku yo urung tau kenal kok no. Oh iya diunggahne iringane serampat. Yo coba kaya ngapa, Ca?